labuan nipo kang kinelong triprakara Sintan Puroden Antepi Nuhun Nitra Utama Legowo Putra Boys bro Pagasae Ya kudu Yoi Legowo Putra Boys bro Pagasae Ya kudu Jos Legowo Putra Boys bro Pagasae Ya kudu Jos Jos Awas Ayo saya manakah Wah. As Legowo Putra
Hos. Hae, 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 Nice bro. Yo. Lagowo Putra. Boys bro. Pagasae. Ya kudu. Hos. Lomo. Hos. Hey yo. Opa, opa. Kowe telepon ning aku, jae ngomong rindu, nanging tak rasane kaya beda ning kupingku, rasane ati ra karuan, batinku penasaran. Saiki kowe karo sapa
epic YouTube channel. Saiki kowe wis lali malateko citra janji ngerti yo biyen arep budal kowe tak gondeli ibarat karo ning panci tak sok banyu dadi bubur asan kelapan tak lilani balasanmu bablas kapur dikoyong ngopora bali lawang kowe kadung lali lelakon iki judule neng Taiwan ninggal janji Kowe telepon ning aku jare opo ngrindu bareng tak rasane saya beda ning kupingku rasane ati ra karuan batinku penasaran saiki kowe karo sapa ning Taiwan kowe tetep ning aku jari kemarindu bareng tarasake tak lilakno saiki kowe wis lali nego malah citra janji ngerti yo ngono biyen arep budal tak gondeli ibarat karo ning panci tak so banyu dadi bubur basan kelakon tak lilani alasanmu malah kabur dikoyong ngopora bali lawa kowe kadung lali lelakon iki judule ning Taiwan ninggal janji lelakon iki judule ning Taiwan ninggal janji